bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun Mas Rudi karo aku pantes paling ora aku Yuda iku kira Hayuda kuwi Widodo Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update komet alah ko kuwi KO met kuwi mencret tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho latar belakang pendidikan di mana-mana namanya latar itu mesti depan latar kok belakang iki jane buritan latar di depan Pak Do lek ngomong ki dipikir piye to omong ambek sarjana kok kaya ngene iki oh iya kok iso keluar masuk gitu masuk sik lagi keluar wong masuk urung kok keluar lho piye ya ora iso no balik no macam nah iya masuk sik lagi keluar keras dulu baru bekerja orang kok kerja dulu baru keras sing bener keras dulu baru bekerja jorok iki cah iki jorok pikirane iki dasar lencir kuning dedeke mandorangkung bangke ane nawon ndas nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan warek macan luwe bar mangan Mas bar mangan sing ben api sing makdukno kok lho nyapa ngenyek ora apa-apa ngenyek meneh mboten tak wisiti ya tau ketemu nyenyek terus syukur menjat berarti kaya dewa sing eja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih kowe kaya Komodo ngono lho pas berdua akhirnya aku mengeluarkan sesuatu aku juga mengeluarkan sesuatu kita ke WC berdua aku yang melu kae kok melu to dadi apa nang WC dadi apa lah sing motokne bocah sura menika mesuraga apa iya enek artine ya lho pripun raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi nek reget ya kudu gelem ngragati apa raga kuwi ragangane awak raga ragangane awak heeh sing rina wengi diragoi heeh nek reget ya kudu gelem ngragati seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika kaya dalu menika nggih ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon maleme Rebo Legi lah Selasa 3 Kliwon 8 tiba 11 insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa uripe saya ayem saya tentrem Allahumma amin napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas Selasa Kliwon Selasa 3 Kliwon 8 11 nek diitung kanthi petung Jawa tibane tiba apik maksude Sri Dana lungguh lara pati Sri Dana lungguh lara pati Sri tiba Sri rezekine melimpah Sri menika dewane pangan Sri dewane rejeki insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma amin sing pedagang saya laris Allahumma amin sing tentara sing pegawe sing polisi mundak pangkate Allahumma amin hebat kaya ngene wah jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali wah mriki wis manjing seduluran kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah saged kepanggih kalian iki nyapa riwi ae wirawiri nyang apa dina ngomong-omongane ra kemeng ngono kuwi paling tidak lah aku iki wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan petuk ketemu karo Mas suwe ora ketemu lho iki wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong omong-omongan ya maksudnya iki aku yo melok ning kene ya paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kok ya karepmu pengen dijak omong pengen omong pancen saestu lho Mas Rudi bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun lah ya ngono to Met nggih lah ingkang kedah dipun lestarekake dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat awit masyarakat menika tresna dumateng budaya ya ngono to Met lah milanipun saking punika kompake masyarakat pejabat lan perangkat desa kangge contoh warga desa-desa liyane ya ngono to Met mbuh
Nyang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jarine kok nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggap ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Nuwun sewu. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet lak ya ngono to Met. Sadaqallahu lazim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ora ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Lha nek omong ya entar ngomong kok seneng. Wis ora omongan. Rusuhi. Do. Nggih. Awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres kula kalih panjenengan mendel. Duh ngewengken lho, ngewengken. Kaenggon. Ben ngomong. Ayo ayo. Wis Ngomong. ngomong. Ngeten. Ayo ta. Pengertian Iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun Pak Warto? Diwengkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena ngetokke ora ndarani bisu. Lah, mosok bisu ra repot. Wilayah ado-ado kok dagelan bisu. Iya, ada kok negara ndarani bisu lah ya. Pak Joni wontenaken pirsa. Wong iki ning piantun kepuh ki wong blater kabeh. Masyarakat hebat to. Nggo mriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedak kalih niku, Pak. Kok nesu men. Cah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi Barudi itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho cah. Iki lho jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lho piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Ini cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter Anakmu penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampean anak ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000 SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Dia tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 rong Iki apa to iki? Lah bocah kok anakku 15. Lho, naik SMP, naik 20. Aduh. Apa kuwi? Iki umume sakmene lho Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas Yan. loro SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kawaplok. walah lele sogunmu ki lorong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isa. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho. Anyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe tekan Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok entan to. Maksudnya ki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemerwentel ngono. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane buritan. Latar di depan padha. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Ngomong ambek sarjana kok kaya ngene iki.
Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lha iki tengen iki kiwa. Lengkap Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandian ki lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang. Iki jelas. Ya. Kok iso keluar masuk gitu. Masuk sik lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Nah iya masuk sik lagi keluar. Komen kok angel men jak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener. Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ora seneng aku omong-omongan ngono kuwi. Kok jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudnya? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih ya. Kok salah terus ta aku. Ya, Ki? Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah, Kaprah umum. Neng salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi neng pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lha ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Wis Piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Wong Lah terus- wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwe. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya apa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Wow. Ana sing nggawa semen Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kayak Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Iya. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kowe kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. sampean. Duwe sampean. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi panti pijat moro jengat nggonku Apa kuwi? Apa kuwi? nggen kula Kok moro jengat ki apa kuwi? maksudnya jengat niku waras sembuh dengan seketika Moro jengengek. moro jengengek Gak omong-omong. langsung sehat Bae buka ngono iki. buka refleksi Mas Iso segala macam penyakit segala macam. penyakitmu apa pasrah ning nggonku Wis gampang-gampang pamane kesleo. sing tengen apa sing kiwa Tengen. langsungnya sikil tengen candak pijeti nil pelurut serut langsung didilat mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra Didilat barang. dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu, Mas. Golek angel kok kuwi. Dilak kesleo. dilatane iki lho sing penting Mamane. kala cakra Kalau cokro. iya Umpamane ngelu. ngelu sirahe to Nggih. langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat blok Waras. mergo mengandung rajah Kalau cokro. lah gila Apalno lho kuwi ya. Apa lah. Lah balik ke lara apa neh umpamane hernia. nek keselio ya Mas ya keselio ki pijeti nil pelurut serut dilat blok mari Kalau cokro. wah kuwi Iya nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blok Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. lah iya Hernia. nek bathuke ya Mas ya nek bathuke nil pelurut serut didilat blok langsung mari Hernia. Ora kalau cokro.
Hernia kuwi laku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no, sak Itu. ndure tabib kok kene. Piye kuwi tambane piye? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek kowe Ngasih resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Tatak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Wis wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, kae uyah sak gegem. Yuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sambut jan. Timbang nek kegiatan. Hei, Tak baca. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Mas aku. Ini apa mbok nil-nil? Kowe berarti kulino praktek kowe iki koyo. Wong kok iso. Enggak, aku kayak sangklir. Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan lho anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu ana berapa, Mas? Nah, anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. Jangan putrane pinter, Pak? Aku papat. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu ki Keluarga berencana 2. Dua. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan alah wong kehidupan kehidupan Piye? penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yo no harus digoblokan. Nah, Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapak. kuwi jenenge ban cinde, ban silatan kowe. Banding-banding anakmu. Beda-bedane. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya Kok iso? piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, nah aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Iya. Ya kudu siji men digoblok. Nek men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah ya Lho, termasuk lho. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke. Jakarta Lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong lho. So kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese Iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Lah penerjemahan. niki le tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Kok tak culek matamu lho engko kok iso malah. Dari kok nyawang kok Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? gak.
Aku kan Oh, nomor, layak digoblok nih iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho kayak nenggon. Sing tak karep niki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to, Mas. Ya, iki lho aku neng kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu bodhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh. nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ora. Mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng Oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ngisor nak pas kesel ngono ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Ayo. kadang neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nah, awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot ke? Sanyo. Isa teko toren. Iki biji lho wong kok. Oh iya, air mancur barang ya munggah lho, Dok. Nggih no kok ya. Kowe piye to, Dok, kamen keblekuk aku iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek mbak. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sak vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musolak, bahasa Tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S Arifin. Ayo. Ona Sutra. Heeh, Roma Irama. Nek si Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, lintang asmoro. Ora enek. Joni Iskandar ora enek. Mbiyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, Kalvo. vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Oh, Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes. Ya, umpama tak tes. dites nanti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben-penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Iya, iya. Sampai Kayak gitu, bagian kecer. Kendangnya diunekne apa dikekne? Ada didol. Aku bagian apa? Dual. Ya pendadak ngene wong kae lho enak cek. Aja ora anu kok ya kene Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Kok gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Apa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk Yuda malah diceluk gembleh. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi kok. nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat ya ada. Apa jajal? Roma satu macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya.
lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune, Mang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. piye to kaya 1001 macam penduduk Indonesia. Indonesia lah ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak, kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi ke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok, kuwi mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ora. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Dok. Tesik piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lha iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. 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 Rawon Malah panganan iki kok iso wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi pelatih senam instruktur fitness ya iki pelatih senam. Iya. lho Nyapa? Mboten. Modelin guyune wonge cantik dasar lencir kuning dedeke mando rangkung bangke ane nawon ndas nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan wareg macan luwe. Kaya bar mangan no Mas bar mangan Lah nek ngene iki nang omah nek Nyapa? mboten kok. Pelatih fitness aku Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Tang Cibulu. nang ngendi dek iso budhe iki lho kowe iki ora paham to nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses Iki nek itumu. Ses iso paham ora anu ses Iya. ngapunten nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. ya Ini kayak mau dilep mau. Iya apa yen duwe kala cokro. enggak iki ora didilat nek Krisnia. Lah niki digecek. Dadi kok mah nil ditungkak. Nil kowe lara biasa. lah, Jajal kok piye? Jadi mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kena pas Mau lo. hernia yo game over no. Nil. Ongko. jadi seorang pria jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita Saya tidak harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh Mas Pri Lo lek nyapa. itu loh an Mas Komet Pri. Mas Pri. Mas Komet Iya. Pria maksudnya juga Nek itu omong pria. sing Mas pria, seorang pria loh Mas Komen. tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komen? Lho, bangga wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa nek sing ben api sing madukno kok. Lo nyapa Ora apa-apa. Loh, malah. ngenyek meneh. Boten, boten. Nyek.
Mboten tak wisiti ya, tak wisiti ya. Tahu ketemu nyenyak terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh elingotomet komet elingotomet komet Aku mbok eling apa? ayo eling kowe kudu eling Aku mau kowe lali. ki lho lahir ki lho metu Satu saka kok ngendi? gula lawa anu garban Lah apa ro? Loh, lah ya perlu kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Loh, lah kok aku ya metu brojol dhewe. Lho brocol dhewe piye kene yo ora pesen ra apa kok. sangang sasi 10 dino seorang ibu mengandung nglairne Meteng ngene, oh. totoane nyawa Mas Lah wong lanang ki ora nyawa. Ngapa? Nyawa apa piye? nyawane wong lanang apa Sunat. Loh, sunat ya gur diris Alah, cilik. alah. Kok menggur wong sunat ki lorone. Nek gur diris cilik loro lho. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. lho ya ta sayang dem selalu ngenyek deh merendahkan kowe Ora merendahkan iki realita realita. Met ini itu eranya 2026 loh Met seorang wanita harus dijunjung tinggi karena apa Apa? sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita Nama wanita. Rungono kupingmu. R.A. Kartini wong wedok Dewi Sartika wong wedok Cut Nyaden wong wedok dalan-dalan ning nganggo jenenge wong wedok Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. dalan apa Dalan tol. Ayo, Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? dalane wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso liwat kono. jalan wong lanang jalan apa Dalan tol. jalan tol mancepe ning ndi Mas jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi ndi? bumi ki wong ini wedok piye? bumi oga enek pakmi nyapa tolmu dinceple bumi Apa iso, he? Apa iso? Apa iso, he? Wong kayak geraji lho. Kok laplek kae. Lah ora nek Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho, salah iki Ayo. ah pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to Lah iya. aja salah-salahan paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyampung ngono. Loh, nyapo. Ngenyek Ora nih. Cantik ora? Cantik. Aku cantik ora? Cantik. Kan? Iya. Nyapo kok modele kok mlengas-lengos nih? wong langsingi kaya kene lho Aku nak ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal Met. Iya. Upama anu nembangun duet karo iki apa karo Mbak Kris. apa iso kowe merayu apa iso Kowe ben ora menghina terus. Lilih, ketemu ngalembono. lek rogon atine iki lho rogon Rayunan ngono lho. Oh tak rokok aku ditapuk ya. Lah iya no kaya tegese ki ngrogoh supaya iki kelilih Luluh, ben luluh luluh. atine sing dirokok ki rasane. sing Aku mbok panggah iso nyanyi lah iki. apa Lho, kenyek Nyek. So. Nyek sampean iso? Ayo terus C Mas C. C mlayune nanti C iki. kok Masak. sing mlayune ning apa Mana kakimu? tangan Tangan nguasane ngene iki apik oh. Angitku wis umum ngono. C tak pira. Sreng. Andai kau tahu. Aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali ku tahu malah kene terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. lah piye to lagune aku lho Lah lagumu ngono kok ya. Salah anu lagu iki kaya aku lho cene sak pira macene tadi saya sak mono mau. Nima Tadi Mas. kesayangan Ngono Met. kaya ngene rasane ati iki
kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Nek pas nyanyi mesra-mesra, lah kok wis saka kaduan kowe mrene srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mas kowe iki. Ha. Ora ngono. Ngece. Aja kok. Oh masalah oh aja ngono ta. Aja ngeblak kon kesrene. Nek wong mesra-mesra kok srarararat ngono. Kepuhe wingit bahaya. Nyapa Kok iso? Tamange kenapa? Silapane. Aja ngomong. Apa? Sinden ya nek sing malih nuk mburi. Apa? Endi? Nyenyek. Iki apa to? Ora. Iki lho. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora jajal. sanggup Sabar kok kowe. iki. Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu ya. Wale. Met. Oh, Met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Lho. Kudune ngono. Ayo coba, Ndang. Yo. Tahun terne ya. Sebelaku. Langsung nyanyi ya. Iya no. Nang lho, Pak. Aja melu lho, engko melok. Saku. Dalah ora ono. Terus akhirku wong yo kene Suluk ya bebas ngumbangi ya. kumbangan kok Lah aku jenenge. tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Heeh. Nyanyi ki buat dhek ki ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah yo kuwi yo hiburan. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne to. Yu. Ki Eh, innalillahi. Anjongane aku mati. Iya ta, tak wah rasane kok. Mati lho sampean ki. Aku lho sing meger-meger koyo ngene. Mbok demetra kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Sapuk. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarnya plak-plak ya. Sampean ki lho. Ojo kok sampean dalangi sisan. Loh, maksudnya kan piye? Kan piye? Oh iya. Nantang-nantang bareng ditenani kok. Gua penara, Pak. Gua arep melayu. Tembangnya Melayu. tembangnya apa? Tembangnya Apa? apa? Pon sing nikasaken nak kula napa-napa sakit. Apa? Manut sampean lintangan swara? Ken kare niki mikir kula damel kita tawar nggih. Eh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi sedih lu. Nggih apa kok kita tawar. Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu po iso. Oh ngono. Ngenyek terus. kowe, asline kowe Senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing ndi? Bantuane sing ndi? Jirotil pat momen. Mega. Mega. Yo Kang ngateko Kang. Dihitung siji ngantek. Niki berarti. Iki. Yo, lagi Intan apa lho. Mega? Yo, Mega. Endi? Iki. Oh Intan, Oh Intan. Ngono, Intan apa kene. Mega? Entar. Yo. Coba nengok kayak Intan kan. Intan. Dihitung 0 4 5 6 7 8 tang. Cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampean gitu. Iso. Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Tang. Paisa kowe. Jaya ki ngene iki. Paisa. Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Tang. Hei, nanti datang. Padha ngopi ya. Foto ngopi piye? Maksudmu piye ta? Kalau rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kowe. Selamat jumpa. Dan kecewa kok. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Robi. Kok nemplek-nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lu kan kene karo kene lah. Kene karo ini lho. Oh gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mau reken trek gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mau reken trek. Ayo. Kok ngenyek aku saiki golek kuwi. Apa melu. Kok lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa kayak belian.
Brengosmu le putih pisan. Brengosmu putih. Gak apa-apa timbang kono, ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi masih. Mas Anggora ya wis, Komet karo Intan. Krisnia karo Mas Yudo. Ora apa-apa, kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 tahun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok berarti iso? Lagi wis 17 iki. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Timone kelalen ngono Mas aku kaya Nyanyi, putri Dik. apa? Tembang Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awake dhewe ya iso ya Oh saiki. ya sayangku. ket seprona-seprene panggah ya? Anu sebenarnya ya pengenane VC tak pateni. Oh, biae. Lah, alah. HP ku le rusak. Oh, iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Mboten. Mripate ta? Matane niku lho sing VC niku. Mas aku tembangin apa niku mau? Bersama Cakra, beda ya. Ada Ketresnan sejati. Oke, Dan, oke. Apik, Hebat. tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Komet. Apik lho. Iki Apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, Nggih. bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene Komet, ngene Mas Yudo barang iki nek biasane lek wulan riyaya. Bodo. Utawa bodo, wulan Nggih. poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki- mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Hebat. Biasa. Kekompakan. budaya sing hebat ya Mas Gomet ya. Hebat. Mulane bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mau sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, sapa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ono. Dilu wis lali. Ora cetok. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondo ning kalapa. Rumah saku ora nganggo manuhara. Mareman. Sabji sing swakunes. Saya tidak jauh Kan ora lho. Sindene kok sinden Komet ganggu wae. Aku ya kono. Kowe no. Suara Lah pas terakhir melopor. kene iki Mbak Sogok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yudo kenahi saka menmu piye? Iya Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gede yo pas. Gak yo gur yo Mas Mitra. Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Oh iya. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibaratnya kaya dewa sing ngeja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Iya, Idiot kok. Lah dia kok komodo. Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki. Mancing. Penak men. Iki lho engkas ketularan iki. Wis, Siapa? Gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan nyuk, wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya untuk inspirasi. Lah utang langsung tuku nek wis Rumah saku. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik,
ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali dah. Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali, aku melu nang burimu. Dadi apa? Lho, aku bakal teh kae, Pak. Aku bakal teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 loh. Aku yang ngono kae. Lho masa? Lho wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning serpi. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran dong. Aku yo melu kae. Enak jadi apa? Ngarepe restoran sing gowo teken kae. Wah, lah kowe tok kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu itu? Gak melu. Wis dadi apa? Nang WC dadi apa? Lah sing motokne kok. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh jiwamu jiwa kuwi ta ora Boten, Pak. Boleh to. Tapi ya jangan nganggo tetembangan apa enggak? Kesayangan ya. Nah, ini kalau enak saya. Kan pedok komet to, komet kan dia termasuk kesayangan. Kesayangan. Nek aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karahayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun toyi batun warapun gobur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Ngep. Maine saka ngep. F.